Kedung Panji kono rata-rata bocah ora duwe anak yatim piatu. Wah, matur nuwun. Heeh. Ya muga-muga kanthi wengi iki akeh para donatur sing kepengin ngamal ana ing pondok Subulul Najah. Ana ing Kedung Panji. Asupane ya ki mau Rama Kyai Imam adine Gus Zainal ya. Ngono. Ning nong rame-rame ngoyak cara mabur mula aduh lompake kaya apa? Kelebu kakange Gus Jafar. Alhamdulillah matur nuwun. Keberkahan ya terus wong panjenengane dalang kondang sing wis almarhum dientus ngono wae. Ngrangkul jempole. Nah aku ora ngrangkul jempole malah tak jalu gendong. Malah kok jalu gendong iya no. Itu gambah karo aku ki. Ngono. Pujiku muga langgena. Pujiku lastari. Pak Mardiono ki seneng budaya ngerti. Ya.